Halo. Apa sayangku? Wong wong lho dirangkul ya. Wah. Muasa etok-etoke. Gah ra penak nek etok-etoke. Ya tenanan. Ini lho sayang. Lagi iki aku biasane iki dilus-lus metu keri iki dilus-lus metu dhisik. Iya, yang tak sawang weh, jen weh malah kaya taman balai kota no. Pakaianmu penuh bunga neng aku kan tanpa pager lagi leh aku ngene iki loh bingung arep gandrung piye ngono bingung aku loh. Awake dhewe iki pacaran ora kurang adoh lho delok wit ringine iki metu bintang-bintange iki lho. Iya ya Mas Apik ya. Heeh iki. Iku ngono termasuk keajaiban dunia lho. Lho ning ngumpulne lho Mas. Ajaib tumu ngono. Oh kuwi iki lampu kok. Lampu. Ya mesra to, Dik. Lho sumpah ngene iki tandone sapa sing bagus? Lenyo. Lenyo apa? Wis ta rasa-rasa bingung. Engko bengi mampir tuku sego gudeg. Ngene Mbak Yus lho lengganan. Hah? Kae kelingane dijajake tok. Rencanamu piye, Dik? Umpama awake dhewe sok nikah. Joko sik to aku sih hancang-hancang lho iki. Rencana sok biyen piye? Wah, yo ora penak, masa gabus-gabus temoke ya piye no. Yo kaya manten-manten biasane ki lho, Dik. Yo kan manten lanang karo manten wedok ditemoke. Terus nganggo balang-balangan bareng ngono kae. Balang telek. Kok iso balang apa? Ya nganggo suruh ngono kae kok takon. Iya. Iki iso. Aku rapal. Nek biasane piye, Mas? Biasane piye? Jika kau ber mati to kabar ana keluargane sik ngerti mati ra dikabari wah jane kok bridis lho aku malah ning kene dhewe no Dik. Marai ngilangke mood tok ae. Kuwi sing ngantuk tulisan mau di ora. Ning di sae mau. Cek. Ah wis muni. Le tek rene. Tes. Wis. Aku ki munggah mudun kene kok malah wedi to. Lah ngopo wedi? Lah kuwi kaya wong mendem yudi-yudi. Ora sing gliyeng kowe apa kono? Kae lho Mas, kok iso. Aku gliyengi mergo nyawang sampeyan iki lho. Sirahku langsung cekot-cekot ngono rasane iki. Ora sik to cekot-cekot ki apa saking kowe iki mengingat kebagusanku apa nyate? Ya mesti wae to Mas, mergo aku ki mung ngiling-ngiling sampeyan ning sirahku ki sine mung sampeyan dadi ning ati kebek kae lho. Sak mriki raimu tok Mas. Maksudte kuwi sampeyan tok sing ning atiku karo pikiranku ngono lho. Oh iya. Jan. Piye? Aku saiki ketok lemu ya, Mas. Hah? Ketok lemu. Lemu ning bokonge ra ketok blas. Aduh kacau. Nyapa? Kacau, Dik. Piye, Mas? Iki sajake sajene ra genep iki. Kok iso? Lah
suaramu kok dobel. Alah, kowe iki rungon-rungon. Saking cintamu kok piye nganti rungon-rungon. Ora mung iki suaramu. Apa iso? Lho kok aku meneng ae kok. Lho, mau nyuara kok. Sumpah wani kiting kowe aku krungu. Ya ga nek aku mbok kon kiting, wong sing sumpah kowe kok sing kiting tanggane. Oh, dedekan lho iki. Lagi iki lho aku ning kene soalé. Lah ora apa-apa, wis biasa ae lho dianggap biasa. Salahe wong biasane nek yang-yangan iki ya ora ning kene, kok ya aku mbok jakne kene tik gremes-gremes. Gremes apa ora gremes? Bawane atis. Ora. Si Nawang. Aku iki lagi arepe bengok lho. Yakin? Eh? Yakin? Duh, paleso ya ben malah angel foto kok. Ora kaya omongane wong kene mau gombal ketemu apa mau serbet. Gombal ketemu serbet. Lah iya. Padha mukiyone. Jajari aku tak pengen krungu suaramu, Mas. Tenan, Pak. Iya. Iya. Si Nawang datan boseni. Aduh, Pak. Ya mesti. Piye toh? Iku malah gidro-gidro iki ngopo? Saking senenge atiku mergo aku kira tau ngerti sampeyan nembang ngono lho. Lho, lha iki ya nggo sak kecekele kok. Ora apa-apa. Lho delokan kok tengah lek luput. Aja toh. Ayo terus nih Mas cepet. Kok di mau? Mbok. Si Mawang dalan go seni. Iya Mas. Terus terus piye biasane piye? Kajung sampeyan kok malah tekon. Biasane piye? Oh iya. Piye? Arene di kowe? Rada rene. Oh iya. Piye, Mas? Mau piye? Pertama mau piye? Kok gething aku wong ngono lagi wae kok iso wis lali lho sampeyan kuwi. Lah ngeling-eling bait sing keloro kuwi lho sing pertama dadi lali. Gampang menlalen lho rumahku. Oh iya. Si Nawang datan boseni. Iya Mas. Yen nyawang ya. Yen nyawang wong ayu. Oh, Mas. Terus piye? Datan boseni. Datan boseni. Lah, kahaku. Eh, jane sentimen, Mas. Kahaku. Wong sampean gandrung karo pacare kok malah dikendangi reyok ya, Mas. Lah ganti weh, ganti. Ganti, heeh. Sluku-sluku bapak. Lah gandrung kok sluku-sluku bapak lho, ya. Kan aku rapal lagu. Oh, ngono. Kok nek aku nyanyi copyright lho. Copyright ya apa? Copyright ngono lho. Lihat disiarke ning YouTube isin lho aku. Ora apa-apa wong jinarakan sampean dagelan kok. Nggih, kodho sapa? Aku. Aku ketoprak kok. Oh iya, Dik. Nggih, ngapur. Aja ngisen-ngisen ke aku ngono to, Mas, Mas. Mas, aku iring ana lagu sing kepenak ngono lho, Mas. Tabu siji-siji. Lagu kok siji-siji. Lagi iki ngerti aku kowe nganggo jam. Lho, iki rak sing nukone sampeyan to. Mosok to? Iya, genah mbok goleke tangan kae ngono. Ah, kene ngetarani nek aku golek medring. Kowe iki aja diomong kene utangan to, Dik. Ya Mas, ya utang rek sing nukone sampeyan. Wah. Dro. Iki sido gandrung apa ora? Dik, toke lho ngi. Tang, Mas. Mosok gandrung arep didebing. Ora ah. Lah iya. Dang iring ngono siji-siji. Lho Mas, kuwi apa kuwi Mas? Ora ono kuwi lho. Ya. Alah munyuk iki gek ngopo? Jing, sementara kontrakmu tak migatok. Lha ngapa? Dadi sukro ra popro ora jarono. Lho, lha aku mau jare ngene kowe. Ditoleng ngene lho, Dik. Sik, sik. Iki sing jelas iki calon bojoku ki bogang apa kowe? Kono lho aku tak ngicipi delok kok. Icipi wae wedang rode ngono wae rumangsamu. Lah ngene lho, critane. Critane aku iki dadi Joko Kendhil. Iki dadi Joko Kendhil. Aku maliane. Wis sing malih bagus. Iki sing elek. Oh, ngono. Kira rasane dadak make up iki selek iki. Oh, iya iya. Iya lho. Kowe pelecehan kowe. Matur nuwun kowe wis banjeli aku. Hah? Wis banjeli aku matur nuwun. Nek gak upamane entuk milih aku pilih sing elek kok, Mas. Lah kok kowe? Mergo nek duwe sing bagus nyepaki tanggane. Bener. Wong nek sing elek kan ora enek sing doyan. Wis
bener, pilihane wong wedok iki bener. Sing jenenge wong elek iki konsisten. Konsisten piye? Lagi petok aku. Lho, elek iki to. Lho, ngati tuwa aku ya elek. Elek. Jane bagus. Bagus lho, kowe kenal pertama ya bagus. Umur 70 lho wis nyekel teken. Kuelek malih. Wis kenali yo aku tak ngepek bogang ae. Kowe iki gedeng lho piye to? Apa? Ya piye to? Yo lumrahe wong wedok iki mesti goleke sing apik ora pedel. Aku pilih golek sing elek kok. Pongpongan. Oh, lha kene ora ngerti kajal sing iki lho. Pongpongan iki ki calon bojoku ki pongpongan kuwi dhe pedingan le. Piye pedingane? Pongpongan ki agar di hah ngono metu sikile terus mlayu. Mlaku ning aja. Eh nek kowe di hah malah semaput to. Ning tak dudoi. Ngapa? Kowe aja sekali-sekali. Kuwi nek bisnis pongpongan ki pas dina poso. Sasi poso aja ngasih. Lah sebab e? Wah, ngerti dhewe ta wit sore wis dasar ngono kae. Do ngabuburit. Ngabuburit. Pompongane pinten? 1003. 1003. Hah. Tek mlaku rong langkah no. Letak. Sebabe apa kuwi? Ayo cobonen sopene pas. Oh, kena gas asam kok. Matur nuwun, Bogang. Kowe ngopo kok takon dhisiki mergane ngopo? Lah ngopo? Mergane aku wedi karo wong tuane. Wah, kowe iki jenenge nyilangake aku kowe. Nek tetep bakake. Lah kok nek ngerti wong tuane sing disengeni aku no. Tujune kok kowe mau urung ditikung karo Bogang. Terus diapake mau, Dik? Aku mau dimek-mek didemboki janggutku, terus aku dirangkul. Karmu piye, eh? Karmu jane piye to? Alah, Mas, gua aja dicangking to. Iki mung takon nyoba tok kok malah. Eh, nyoba wong lu jajal kok. Gambir soal. Apa? Pinggir pojokan. Alah, mbok iki. Ning kene lungguh kene. Gak, mbok konyek saiki kowe. Doi gandrung iki. Eh, Mas, gambir ra mbok jaluk. Hah? Sing ngutang iki ra mbok jaluk. Ah, saiki tepuk karo sutraku sing kon nyantang sutra. Oh, iya, iya. Sinawang ada. Mun iki koyo kepena. Utang boseni. Lah, karepku yo kuwi lho, Mas. Eh, kemenilah iki jane ra apa-apa. Mergo semangate aja ning nggon kene ngono lho. Lah ngapa? Pas speaker mbok lah iki ora bedot susu. Eh, tutukno aku tak deprok dilo. Nyawa langsung wos. Lah aku manut kok. Anggere, kok nek sing ngiringi Kyai Jeliteng kena
los. Apa Mas lakune? Ya kowe kuwi arep ditindingi apa piye ngono? Wong kok ngene misale ngono iki. Ajin di to. Wis rasa. Wong kok kutungan lho. Ora, aku wis selamat di bapakmu dhewe. Lha nyapa to kok wedi iki? Kon ora wedi piye bapakmu wis mati dhewe to. Ngene lho, kowe linggo kene. Nek sampean kondo bloko karo bapak, mesti wae dintuki sampean ngrabi aku. Lah, aku ku jane ya wis ora kurang-kurang oleh kondo bloko lho karo wong tuamu. Mane nganggepe wong tuamu nek kaya aku iki wong kere ngono kok piye? Ora perkara ngono ya, Mas. Lah nek sampean anggere mara rene dilian terus ya bapakku karo simbokku ya ora entuk. Lah nek ora dilian nek ora entuk nek dilian diseneni, piye jane? Ya maksudnya ini sampean nembung ning gone wong tuaku. Lah terus nembung iki terus fungsine apa nek ora disetujoni kan padha ae. Piye? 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 Sing jelas ke karo wong tuwa. Sampean iki mbok ya sing enek perjuangane ngono lho, Mas. Ora kok malah toe wong. Iki mau lho tugase Bogang iki tak kon ngene iki lho jane. Romansane demok anake wong sak kepenake dhewe karemu piye? Lho. Lah sampeyan lho demok aku ya sak geleme dhewe aku ya duwe wong tuwa lho. Mergane kowe kuwi salah, kowe kleru, kowe luput. Ha kowe njaluk ngapura sik lho. Ya maaf. Kowe iki ning kene mara dayo kok malah njaluk ngapura. Rumangsamu mbok anggap apa? Kene iki omahe sapa? Iki adimu lho. Kuwi mbokku. Aku kuwi mboke lho. Karo calon mara tuwa kaya ngono kok wanine ra ngrasani. Karo calon mara tuwa kok ya. Piye? Boten kurang toto trapsilo niku boten. Wong ya dibaratkan ketemune iki ya ning ngarep latar. Dadi nek ngomong ki ya ngomong ning tanganmu ki ora wel-welan. Lah kula niku digandeng napa? Digandeng. Apike pegatan mawon. Lho, piye? Iya, kemarin. Kalau mbokku mbokan pegang tangan. Lanjut yang berpadu ae. Nek aku pegatan arep mbok pek ya. Wah, lah keracunan nek kula. Yakin. Kok iso keracunan iki? Nek keracunan, kok ora keracunan. Ha, nek kadaluwarsa kok. Kowe aja kurang. Lah ning tanganmu wel-welan kaya ngono kok. Boten iki genahe pripun sampean iki jane karepe piye to? Nek sampean iki nek wis ngokon rabi anake ya ndang moro nang omahku ndang nembung to. Lho. Bisa di ngono kaya dek ya? Iya. Jenenge kualik. Kudune sing ngono ki bapakku ora kowe. Tahun 2000 ke bawah oleh sing nembung sing lanang nek 2000 munggah iki wong lanang sing ditembung. Aku kudu munggah-munggah. Ya none ra gelem wis. Ora sugi. Kok dise. Rene. Rene. Urusan aku ibu. Rumangsamu lho. Kowe ngerti to mlati kuwi anakku anake wong sugih ora tau urip rekoso. Lah rumangsamu atek kowe gur arep ngepek anakku. Wangkatmu apa wong kere kok ngene kok arep ngepek. Sebrane nyuwun ngapunten mboten kok naker kesugihan panjenengan mboten. Lah ngopo? Kesugihan sampeyan apa to sing diduweni? Lho. Apa sing mbok gol-golke? Iki. Piye? Aku jane gak sombong. Lho, kula niku jane mboten purun sombong. Kok kowe ngengek, kowe njaluk ngopo pengenmu apa? Ora sombong iki terus kowe duwe apa? Sampeyan seneng olahraga? Ya seneng. Nang dolan nang manahan mlebu gratis ngomong kula ngono. Lho. Sing be manahan kowe? Sampai yang pengen olahraga mlebu manan gratis. Lah yo sing ngakon kowe. Lah sampean iki karep olahraga apa ora kok dadak dikon. Tak kira nek sing ndek manan iki kowe. Walah, nek kula ndek manan tuku ngeten iki papat. Sembrono sampean. Nek pambi ngeten iki lho wong tuwa. Kowe rumang pambi ngeten iki papat nggih moro tuwa. Rumangsaku kok lunyumen to kowe. Kowe terus arep ngepek mlati kuwi arep mbok penake nggon ngendi? Nek kowe isih pengangguran ora nyambut gawe, no. No. Kan gak jawabnya betul. Ya orang duwe wong. Sumbah sampe buka YouTube bakar production glow gitu. Lho. Piye? Sapa? Sapa jeneng? Oh, kowe pengen Bro. Dibakar. Waduh, bakar itu konten, Pak. Pak Kliwon. Boten niki ngeten lho. Kula kok ora kok naker sugih panjenengan boten. Lah terus sing kula niku jane mung wegah sombong. Ya jane ya wong sugih blegedu. Le, sik. Sik, nggon. Nek kowe iki sugih, buktine apa? Wong nyandangmu. Nyandang kan ora kaya ngene iki. Ampun salah. Wong sugih iki lho karo nganggone larang-larang. Wah, dapurmu e niki. Niki bintang 50 juta lho boten kula bareng.
Apa? Kaya ngene kok 50 juta iki. Gombal kaya ngomongi 50. Gombal sampean ampun. Lah kok ora mbokake nek 50 juta? Dicukup sak ndase apa ya? Iki ngeten. Weh, ora usah. Ora usah celemongan lek ngomong. Iki bakune ngene. Dipun. Kowe wis ganggu karo anakku. Mongko melati kae duwe wong tuwa. Lah kok kowe kok enak men kudune rek ya ngangkai wong tuane. Kudune iki takon. Terus saiki yen kowe ora ngrekasake melati arep mbok penake nggon ngendi? Kula niku. Heeh. Arep kaya ngene wis dimodali wong tuwa kula. Kowe kuwi dimodali apa? Omah niku tingkat telu. Lho. Lho. Omah ki tingkat telu. Kula niku kandhane wegah sombo. Alah ora nyono lho malah ora tingkat telu. Sampai nek kirane ora itu aku tak bawa. Usik to le aja terus muto. Dari kula pun bacul ora ati kula tak bawa. Aja. Mbok aja kaya ngono to. Jenengan nyenggol kula kok tanpa izin kula tak bali. Ya ora nyenggol ngantek lali. Yang ki lho, Mbak. Anak etek wae lho. Sing seneng iki kowe apa anakmu? Oh malah sing ngetek iki malah kowe kok. Lah niku jebulane anake wong. Ben yo gelem bae kok. Nek anake wong sedo ra nggih maneman. Usik piye-piye le. Nek kowe iki pancen duwe apa? Kowe mau. Lho. Ngono iku pun. Ndang ken tipe. Upamane ya, upamane kula pun rabi ali nglatih. Nah, karek mlebu blang. Urip benar kecukupan. Terus? Mangan wis gedah kurang. Oh. Omae sebabe tingkat telu kula lho. Nek kirane ora entuk mlati kula pek bojo kula tak bali. Ya aku rek tok nyedak kok. Jojo saiki ngene. Lah, iki lho niki. Capek aku. Aja kaya ngono. Rene. Kene. Eng wis seneng tenangan karo Merati. Nggih, Pak, lahir musik batin kula niku tresno. Niki wike sampean copot. Rambutmu ta? Rambut napa? Nek pancen kowe seneng tenan karo melati ora apa-apa. Wong rene aku ki wong tuwa. Oleh, dikato. Perkarane ora sugih karo ora. Nek pancen melati kuwi gelem seneng karo kowe ya ora apa-apa. Pi? Pripun, Pak? Kira-kira seneng karo dapure ngono kae ora? Iku sing ana rupane elek kaya blekok moncrot kula pun kadung cintae, Pak. Eh, Dik, kowe nek arek rasane aja banter jangkrik aku krungu lho. Kok model kaya blekok moncrot iki kok. Kok etoke ngono lho. Kaya wis api-api ya bapakmu brengos kaya pager kabupaten ngono to. Piye? Kowe seneng anake ning ngenyek karo bapake. Bapak kula niku lho brengose kaya kabupaten. Bapakmu senes bapak. Ora aku. Boten. Oh ya wis. Iku demes lah. Rowak separo. Kula ndang dirabekke mawon, Pak. Apane? Bapak kula niku lho brengose kroak separo. Ya wis nek bapakmu. Oh lah kupinge rodok sopan. Ning liyane kuwi apa ora ana? Mboten enten, Pak. Liyane Supra ki ora gelem. Kula nek ra entuk Supra luwung mati kok, Pak. Aduh mati ya saiki ora apa-apa, Mas. Ajar kowe ngajake kok terus ngene anakku mati ya saiki. Kok diancam ngono, Nduk? Lah kowe kana mati lah kowe terus arep ndek bojo. Apa dijoli ibumu ae apa bapakmu ora apa-apa? Eh to. Apane sing dijolke apane? Mboten. Sulke apa nih? Bocet, go. Niki pripun kula kalian kelamar. Nek kue seneng tenan ora apa-apa. Ya wis, nyatane anakku ya seneng. Nek kue kondo bapakmu. Nggih. Dadi nek bapakmu entuk ya ora apa-apa. Kudu bapakmu tekan kene ngelamar. Kudu ngelamar-lamar. Ora omahmu ngendi to? Kula. Heeh. Niku iku ngendi? Buri arek-arek aja ngomong nek lali lho kowe. Ya wis, kampunge omahmu ndi ora apa-apa. Sing penting kowe kandha bapakmu sak keluargamu kon teko ning Brang Kidul. Nah, iku lho. Nah, kon nglamar karo melati. Nah, piye? Brang Kulon lho. Lho. Ora ana desa Brang Kulon. Lah yo. Kene Kidul yo kan. Kidul lho, kowe iki mesti lor. Nah, iki Brang Kulon, Kulon iku wong Brang Kulon. Mulane yo ganteng-ganteng. Ganteng apa bentuk kok gendhon ngono kok. Nggih, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Ning tenan. Bapakmu kon teko rene, nek ra teko rene wis rasah rasido, mlati dibatalke, Pak. Nggih to, Pak. Iya. Nggih, kula nyuwun pamit. Ning ya kuwi nganggo sastra cetha. Nggih. Kuwi pancen sing.